mesra apa di sawang anake lho koyo taraki satru wae. Malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Aku mamah. Oh mama, ya mama. Iya. Oke. Mamah dan papa. Oh iya. Ya, dhewe kalau mamah papa lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahnya no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya sebentar ya nak, sebentar ya. Ini papa Bukan sama anaknya bareng mama. loh. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, mimi cucu ini mimi cucu. Makasih mama. Iya nak, sini tengah lihat tengah. Ngopo sikilmu ngopo? Enek salat iki. Papa ini anaknya loh, ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak ambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki ambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya nak. Ya kurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Bikin umpamane apa? Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki Ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu getis nendro kayak getis nendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. no, kakek. Oh, wis tuwek men to ya awakku. Nah, iya. Nyingkar nyingkur. Bae iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kok dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mama Iya kok sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. nyengkar nyengkur wiwitane nyengkar nyengkur lingsem yengke mutan Yayo yayung. lelampahan kangka wuri piye to maki Ya bener. Bener, Nduk. Iya, ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayo yayung. Tulus. Nah. tresno tulus
Nadyan ning gubuk ya. Nadyan ning gubuk asmara. Iso toh? Iso. Iya anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Bunga ya Pak ya, duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunga no. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won gekne kopi apa teh? Teh wae teh. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh ya gak mesra apa bisa wong anake lho kaya taraki satu Yo wae. malah isin nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndang dikendangi. Ya, Anake kendangi. ganti kendangi. Ya. Ning. Oh duduk ya Pak ya. Esok awan. Ya. Yen lewat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Yen lewat aku kelingan aku pakai biyen tak geret pengen cagak kabak tulisan marana padai isih beramat gubuk asmara biyen kae tak gandum tresno tanpa bantal tanpa kuasa betapati ketaman asmara gubuk kain parawati wiwit biyen tobat saiki gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti Eh. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, bukan semerep. Ya. Sedetan sajroning ati datang luntur Dandune Mas Adi. Aku kowe dadi
iso kota putih kenapa asmara asik kebekai panawati Ya catatan. Ya. Catatan sajroning ati jatan luntur kaya Ya, matur nuwun. alhamdulillah. Marem rasane. Ah. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sembuh sampeyan kok. Ya bisa ngene sini. Aja sampeyan ngono dilek nyeloki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah Peyan. penak to Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih tok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa Pak? Rindunya hatiku. Nah, Oh, adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas, nadane Mas, nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak